mana-mana bau sampah ya. Ini kalau ditumpuk-tumpuk bisa penguk. Ini hidungnya bau sampah mulu. Pengin bau sate orang jejeran kono. Lah kowe iki kok kita tanggung jawabmu kok kowe iki. Ya tanggung jawab. Ning nek agek sesek atiku ngene iki ora iso. Harga diriku tercabik-cabik nek ya. Oh, potongan ning kaya magot ngono kok. Wadake tukang uncek-uncek magot iki lho. Lho iki tanggung jawabmu. Komitmene ning kampung ning warga, kowe iki saguh dadi penarik sampah. Lah iya. Lho aku iki kurang piye to? Aku wis saguh. Lek ku nariki duwite wae sukarela. Sukarela wae kadang do sesuk sisan. Nganti aku wis tau lali lho kuwi. Ngono kok senengane iki ping tak kon misahke antarane sampah sing plastik-plastik karo sing apa kuwi jenenge? Organik lan anorganik. Ngerti? Wih, tak kon misalkan penak tak aku kita dini ki aku itu cuman sekop plastik ngono ki kan iso tak uncalke ning bank sampah. Anak cek ki siji ngene ki. Iki tugelan pondasi barang mlebu lho ki. Tugelan cor-coran nek leboke ning kene barang iki karepe do piye? Lah kowe ra yo iso milah-milah dhewe to. Lah ya kuwi karep iki ngono kuwi ki sing milah-milah ki saka omah. Dadi aku iki wis penak. Iki saling menghargai ngono lho. Dadi nek basa intelek iki anu simbiosis mutual semana kan cari keuntungan bersama. Nah, kono penak aku ya penak ta. Kono ora rekoso buang dhewe ning kono. Aku ya kepenak lek milah-milahke. Lah ning nek wis do mbayar tanggung jawab. Iya, saiki ibarate kowe. Kowe tak bayar tak kon ben esuk nyapu ning lataku. Neng nek ora ana apa-apa jur latarku tak neng wuh mangkel ora kowe? Mangkel. Nah, padha wae aku ngono kuwi. Karep iki sithik eding. Sampai kuwi sing turan-turan panganan rupesan-rupesan apa iki dheweke ning plastik, sing bungkus-bungkus apa deterjen, bungkus apa kuwi dheweke ngono. Nah, dina aku tak pisahke to. Sing plastik-plastik kene, sing turan-turan rupesan ning kene. Oh, dadi nek mung ngambek iki perkara kuwi. Perkara kuwi. Kowe merasa tidak dihargai. Nah. Oh. Kudu menghargai aku lho. Porter sampah kaya aku ngene iki. Oh, kuwi pahlawan lho tak kandhani. Pahlawan apa? Lho saiki sak kampung kucingan ngene iki. Oh. Tukang sampah kaya aku iki mogok seminggu ora do bulat. Akeh sing disampai blan. Ha iya ya. Lah iya. Aku iki tak rewangi terima orang yang bergawe liane terima nganu sampah ki ah ora kuwi kowe ora nyambat gawe mergo ora duwe ijazah yo anjur sok-sok pahlawan kowe iki mergo ora duwe ijazah mbiyen sekolah ora lulus yo anane porter sampah kuwi yo kowe dadi porter ya ning arep kuwi yo mbok menghargai nek carane sedo ngono ki tak nengke wae ben arep do apa jenenge ane mesake warga lho ndeng lho aku kan mesake warga. Wong mesake wong sak kampung, wong sak kampung ora gelem mesake aku. Padha-padha ngono kuwi iki. Lah ya kudune ra ya digoleke solusine. Piye? Kowe karepmu ngene, karepe warga ngene ngono. Nek aku ndek jasa tak goleke solusi wong aku ra ndek jasa. Lho, sing gawe solusi sing do ndek jasa, sing pinter-pinter kuwi gawe solusi. Piye supaya ne sampah kuwi ora pes lebar, ora sak geleme dhewe solusine iki kepiye ngono? Anak aku rak tukang usung kok kon malah kon solusi. Nek solusiku ya do mangan sak sampah dipangan kabeh. Lah apa rumah sammu sing wong sing duwe jasa iki do pinter-pinter kok? Wah, lho ora jamin. Mula bener aku to anakku ora tak sekolahke. Lho ora golek pembenaran lho. Saiki sing sarjana do ora iso nyambut gawe oke. Wah. Sing muni insinyur do ora digawean ning dadi ojol oke. Saiki didik anak kuwi ngatak didik piye carane iso golek pangan. Nah, lu malah juara. Lu sampah ra apa-apa sing penting iso. Iso golek pangan dhewe. Nah, kuwi sesuk anakmu sekolahno karo wedhus. Ya arep
pedus. Ah pedus kaya iso golek pangan dhewe ra di jasa lho kaya. Heh. Nek nesu, nek nesu. Ya kok ya ora ya cacane iki sing bener. Kowe kentut dhewe penemu kaya ngene cacane sing bener bocah tetep kudu sekolah, duwe kewajiban wong tuwa kuwi duwe kewajiban nyekolahke anak. Perkara masa depane iso piye ya dipikir sesuk. Oh, cetok masa depane neruske aku ning nggon sampah iki ming milahke apa? Organik. Organik, anorganik. Sing penting. Ngerti? Ngerti. Anorganik iki plastik-plastik. Heeh. Oh. Terus disebut anorganik. Heeh. Oh. Nek organik sing rompesan-rompesan sayuran rumah tangga kuwi, terus iso mangan ngono kuwi iki organik kuwi iso nggo apa jenenge rabuk kuwi lho. Heh? Nggo rabuk-rabuk kuwi. Sing nggo rabuk kae tletrong. Kompos lho. Kompos. Kompos sile to. Heeh. Oh. Iki lek iso nggo rabuk to rompesan-rompesan. Lah ya iso ning sing apa sing kompos sing rabuk ya apik saka tletrong. Engko iki beda meneh nganune ngono lho. Kok tekan ngendi-endi le? Pripun? Wis tau goleki kowe. Wis tau ngerti wujude kompos? Apa? Nang kono? Pa. Kompos kok ginuk-ginuk. Ora, kompose ning kono apa piye? Aku teko kok kowe ndelok kono kompose kono. Iki wong tuwa sing ora tanggapi Sasmito iki ya ngene iki lho. Oh Sasmito iki lunga ning Jakarta. Oh. Marani putune ya. Kowe kuwi, aku mung ngarep omong setitik. Aku wong tuwa. Wes, pun. Wes iki. Iki akeh permulaan e. Sak kucingan kene iki paling tuwa ora aku. Nggih. Lah aku arep tutur. Kowe rasa ngambek, rasa nesu. Kowe nek nesu padha karo nesoni awakmu dhewe. Kowe nyawango to telung dina iki lek ku turu nang njaba. Lah kok turu nang njaba? Jero tak nggo wadah sampah. Saking cintane karo uwuh. Ora mergo cinta. Engko nek ngantek udan, podanan mambu. Nek aku nang njaba rak ora mambu. Ora mambune kapes-kapes sampe kowe. Yo teng klinting ya. Ayo rasa di mama. Iki wis tak kandhani. Ayo. Le magol, le kagol atine, le ngambek kuwi mergo masyarakat ora gelem bekerja sama. Ngono lho. Kerja sama ki piye to? Kerja bareng ngono kae. Kerja bareng. Lah kerjane opo sik? Gampang kok angel. Karep kula niku lho, Dik. Nek do nganu sampah niku, iku dipisahke sing organik kalih anorganik niku sing plastik-plastik bungkus-bungkus napa niku kerdus-kerdus niki mang dheweke. Wis. Mungkin sing jenis-jenis sing pasar-pasar niku didheweke ngoten dadi kuwi penak. Sego-sego wae tak dheweke natok jukuk tak pangan ra apa-apa. Eh, nganu wae, anakmu jangan rono ben golek pangan dhewe. Ngene lho. Sampahke juga pusat penyakit tugu. Nek ngantek le nanduk ki beberapa hari, mengko iso timbul penyakit bermacam-macam penyakit. Nah. Jupuki to le ora sah ngambek. Lah iki nek pun do dipilah-pilahke mengke kula jupuki nek boten dipilah-pilahke arep ora kudu mbayar nggih ben ading. Kuwi dadi sumber penyakit, Den. Dadi ana penyakit werna-werna kuwi iso sumbere saka sampah kuwi. Ngono lho, mulane kowe iki kudu apa ya? Ora iki ora mung masalah sepele, masalah sampah iki efeke iki tekan ngendi-ngendi ya? Ya percaya aku, perkara sampah. Aku iki taunan ngurusi sampah iki ya ragaku iki ora kena apa-apa. Ning pikiranku sing kena. Lho, mergo sampah kowe mulane. Iki trae magot. Iki-iki trae, iki bahan baku kompos. Teletrong. Iki jamure teletrong. Berguna. Jamur iki larang, Irma. Ya. Aku jamur aku tak dol ning Sleman Bayu. Arep operasi. Mangan jamur letong ora pasah, ora lara.
Ming mati. Iki kok aku arep nganu. Ora iki ya ana sambunge karo dukuwe. Ya iki tanggung jawabe. Kene kuwi rak pemerintahane paling dhuwur dukuh. Ha kene dukuh kucingan. Piye ana masalah sampah kaya ngene iki pengambilan sikapmu piye? Bener sih. Solusine piye? Niki pemerintahane paling dhuwur dan dukuh. Ning pemikirane niki paling rendah dhewe. Kowe ngerti ngopo kok rendah? Ngopo? Mergo ora duwe jasa. Apa bedane? Hah. Apa ijasa? Heeh. Karo apa to kae? Iki ngene, Slundeng. Wong. Dadi tekakure niki siji kuwi tilik kaslametanmu, ya to. Ya, keluarga rak ya apik kabeh to. Sae, Pak Deklo. Angka loro. Tekakure niki ora kok saka karepku dhewe iki ora. Ning aku minangka badal wakiling masyarakat kucingan kene. Kuwi tekaku ning ngene. Angka telune mbok menawa kowe dijit 10 aku pilih kaketan rong dina rong dina. Kowe iki duko kok dremes lho. Duko tak. Duko kasbon. Angka 4. Nek arep utang dit utang aku. Matur dateng mbok dibruk. Ning duko kok nyelek kutis. Malu aku. Ya duko lagi menungso lumrah biasa to. Menungso kan ditatar. Iki dadi dukuh, bisa ngomong, momot, amot karo masyarakate. Nek kowe golek utangan kok ning njaba, antek dimireng wong akeh. Lho, sing do. Saru. Saru. Ndak boleh. Menjijikin. kamu dukuh yang menjijikin. Itu namanya malu-maluin warga. Iya. Ndak boleh. Dukuh, dukuh kemaluanmu didelikke. Dawe isen. Dukuh itu jangan menyilih. Duku itu wangunya menyolong. Iye. Iye jadi orang perkara pribadi ni tu. Iye. Ngurusi kau. Karo sampai semua kayak kau. Iye. Anak di depan. Karo sampai harus ngaruh toko sampai. Kamu kau aku kerupuan ni mungkin. Abang aku mau jalo bakwan dong. Bakwan orang nolong boleh dan saya tak boleh ke. Rono kui kan. Orang benar. Bagus servisnya bagus. Oh ya ora kok bareng ra bener kok dipen. Ini ya Ndeng, dadi warga iki wis do cemas. Ya ta, wis do resah, resah dan gelisah, gelisah. Menunggu di sini. Iya. Di sudut sekolah yang engkau janjikan. Iya. Ingin jumpa denganmu walau mencuri waktu. Iya, malu aku malu. Ya semut merah. Ini wae kok. Ya, kowe sebagai dukuh kowe ngomong karo warga. Heeh. Pokoke selama warga iki durung gelem milahke antarane sing sampah organik karo anorganik, aku tetep pegang. Wis ngono wae, ngambek.